kabeh iki ikhlas koning ati Gus apa? Gus liramu Pak Rahmat. Duh Kang Mas sepuranin aku Yen aku gawe loro atimu aku ora menghargai kowe sing oleh 2.000 apa ya? Sikat yo. Dan yo wis rapopo rasa tiga tuni cukup aku ngerti perjuanganku jadi esemu ning uripmu Mari Mas Hasan goyang Sajembare sakara aku ikhlas yen akhire kudu nampa lara iki tolong aja kowe ninggake aku pengen sandingmu Enak deh yo. Terima kasih Mas Hasan SF so bareng SAS goyang dong Yo wis rap tiga tuni cukup aku ngerti perjuanganku jadi esem enak oke halo goyang bareng Sajembare sakara aku ikhlas yen akhire kudu nampa lara iki tolong aja kowe ninggake aku pengen sandingmu say hey erak kita aku ra iso nampa aku wis iso nerimo tapi aku sing ora liru pengen pengen ku nyanding kowe wis lalene aku tak tompo apa nani bareng-bareng mungkin wis tak kenyataan ini